Kesimpulannya jelas, makhluk yang horor, menakutkan, dan paling mengerikan adalah cewek. Berarti wong wedok menika wingit nggih, Gus. Wingit. Wingit. Alhamdulillah matur nuwun. Ya, Alhamdulillah ya, Dik. Iya, Mas. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan sore-sore. Ya mundi dawuh saka Bapak Menteri Perdagangan. Ora ngono. Ya. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan endi? Awake dhewe bengi iki sowan ana ing kantor. Kantor apa-apa? Ya ning lingkungan Kementerian Perdagangan. Wo. Neng ndi iki? Jakarta. Wah. Jakarta. Ya. Awake dhewe dadi wong kutha. Ming rong ming sedina kok. Saora-orane mulih bisa nggawa basa Indonesia. Iya. Mergo pancen awake dhewe iki wong Indonesia ya kudu iso basa Indonesia. Mas, bener. Ya. Kanthi bengi iki acarane apa? Ya bengi iki acarane ya kuwi pertunjukan wayang kulit ana ing rangkaian acara ya kuwi puncak perayaan hari kemerdekaan. Wo ngono ya. Kemerdekaan Indonesia sing ping 78. Wo ngono ya. Nek donge sesuk tanggal 17 ya ning gandeng ya ora kudu ngepasi. Ya. Mergo adat saben nek ngepasi iki malah sok angel arep entuk apa wong selo iki sok angel. Iya. Nek dipaske malah sok angel, ning nek ora ngepasi malah sok kadang kala do selo. Wo ngono ya. Mula kang saka kuwi bengi iki saka ing Kementerian Perdagangan nimbali kelawan awake dhewe. Wo ngono ya. Mapane ya mapane ning lingkungan Kementerian Perdagangan. Ora ngono ya. Sing antarane bengi iki awake dhewe kudu ngaturke apa kang dadi wigatine. Alhamdulillah bengi iki uga dirawuhi panjenengane pepundenku. Sapa? Horo. Sapa? Jane Gus Miftah bengi iki rawuh. Alhamdulillah matur nuwun. Ya, awake dhewe nderek ngalap berkah ana ngersane Gus Miftah. Iya, muga-muga engko entuk wewarah sartane tausiah pencerahan siraman rohani saka panjenengane Gus Miftah. Ya, mau sore uga wis disebutke dingendikake karo Pak Sekjen. Iya. Gus Miftah iki kiai utawa nuwun sewu ustaz sing agek viral. Wo ngono ya. Entuk gelar saka para apa ingkang padha nderekke. Aku barang iki klebu sing sok kulino ndelok ngrungokke ceramahe Gus Miftah. Wo ngono ya. Tak rungokke kok wah iki wah nyenengke ati. Iya. Lha kadang kala nuthuki tukang son barang aku malah sok kadang kala sok tratapan dhewe. Iya ngono ya. Ning ya pancen kuwi ngono kuwi kanggo senenge, kanggo apa ya men para umat muslim ana ing Indonesia iki padha saya raket nggone nyaket ana ngersane Gusti. Ya wis ora sasok idealis bahasamu. Ya. Kalah karo Gus Miftah. Ya wis pokoke aku seneng. Iya bengi iki dirawuhi karo panjenengane Gus Miftah. Iya, mengko supayane paring dawuh karo Mbak Elisa karo Mbak Eka Kebumen kene. Iya. Iya. Ya supayane mengko Gus Miftah uga jumeneng tindak ning panggung. Ya munggah ning panggung. Iki ana sing arep tak Tanjeke. Tanjeke iki piye? Ini ada yang mau saya tanyakan. Weh, bahasa Indonesia. Ayo kudu bahasa Indonesia. Mergo Bapak Menteri kuwi panjenengane saka asale saka Lampung. Wah, saka Lampung. Iya. Panjenengane sapa? Panjenengane Bapak Zulkifli Hasan. Wah, ngono ya. Ana Dokter Andri, ana ning aku lali ya, Dik, mau. Kok lali iki kepiye ta? Ya wis, sing baku awake dhewe ngaturke panuwun ngersane Bapak Menteri Perdagangan Bapak Zulkifli Hasan ya, sartane kabeh para panitia lan kabeh wae sing nyengkuyung adicara bengi iki ora iso tak sebut siji-siji ya. Muga-muga kabeh pikantuk pewales lan berkah saka ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, ana 6 pertanyaan sing arep tak takonke karo panjenengane Pak Menteri. Oh iya. Ya. Ning saurunge di awake dhewe nyuwun apa jenenge jawaban, nyuwun mriksa karo Bapak Menteri iki, aku tak ngaturi supayane Gus Miftah tindak ana ing panggung. Oh iya. Ya. Diwalik slendro, Mas. Ya, slendro. Disepoti. Ya. Pelok, Mas Slendro. Oh ya, pelok. Ya. Monggo, Mbak Niken. Solawatan. Iya, kudu solawatan. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Monggo Gus Miftah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum Gus Miftah. Waalaikumsalam. Wah, sugeng dalu. Kula awan bengi padha. Oh, sami to. Nggih, soalé nganggo kacamata Oke, ireng kabeh. nggih. Alhamdulillah dalu menika saged pinanggih wonten mriki. Nggih, sebenarnya saya ada acara di Istana Negara, Ki. Iya. Tapi saya lebih berat datang ke perdagangan. Oh, nggih. Amargi? Ya, bukan masalah itu. Nggih. Karena di istana saya tidak diundang. Oh ya. Karena diundangnya di Kementerian Perdagangan. Oh, nggih. Leres. Sebenarnya saya berat untuk datang ke sini karena perjalanan cukup panjang. Tapi kita punya prinsip, Ki. Nggih. Manusia boleh berencana, tapi isi ATM yang menentukan. Oh, nggih. Leres. Leres. Tapi ya mohon maaf kanca-kanca yoga ya. Nggih. Kita berada di atas panggung yang sama, dengan belangkon yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Isine dhewe-dhewe. Mboten kenging meri niku. Ora kena meri, Ah, nggih. ora kena meri. Nggih. Yang jelas saya bahagia malam hari ini mengayu bagio kemerdekaan sekaligus Kementerian Perdagangan. Nggih. Selamat malam Opi, Opi Zulkifli. Ini kayak orang tua saya. Tepuk tangan untuk beliau. Luar biasa. Nggih. Para pejabat beserta istri, Nggih. para tamu undangan beserta istri. Saya selalu, Ki, Kalau manggil orang selalu saya sebut selain suaminya juga istrinya. Istrine pun. Karena saya meyakini kesuksesan seorang laki-laki berangkat dari doa seorang istri. Itu artinya apa? Semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Kuwi dur kok presiden. Itu benar, Gus, tapi ada Leres, nggih? Ah, iya, kadang iso. Awakmu ngerti lah. Ngopo dalange tetep jomblo iki? Awakmu ngerti ngopo dalange tetep jomblo? Lah pripun, lah pripun? Soale dalange iki goblok. Sindene yo ayu-ayu, sing disawang debokan. Wah ya mboten Oh, kaya dereng kadang nggih. noleh. Dalang niku umure pinten? Dalem? Ki dalang umure pinten? Saya Mas 16, Yusuf. 16 Oh, tahun. baru 16 tahun. Nggih. Wah. Berarti yang nguyuhe ora ngelempeng. Apa, padahal musuhe Eka. Wah, wis ambyar. Ah niku kula kan ngenyangi kanca-kanca kok. Ngoten nggih. Masyaallah. Iya. Ini ada beberapa pertanyaan. Nggih, mungkin kalau tak takon kali Pak Menteri. Tapi sebelumnya bahwa saya mengenal Pak Zul itu sudah cukup lama. Kita belajar saking sejarah nggih, Ki. Kanjeng Nabi itu ternyata sebelum jadi nabi usia 40 tahun, beliau sudah menjadi pedagang sejak usia 15 tahun. Wah, luar biasa. Nggih. Jadi sejarah mencatat Nabi Muhammad itu menjadi nabi hanya 23 tahun. Usia 40 sampai 63. 63. Menjadi pedagang usia 15 sampai 40 40. tahun. Berarti jadi pedagang beliau 25 tahun. Nah, beliau sudah kaya baru jadi nabi. Baru jadi Maka nabi. Idealnya itu sebenarnya adalah kaya dulu baru jadi pejabat, jangan jadi pejabat baru kaya. Wah, nggih. Nah, lah Opi Zulkifli itu sudah kaya baru jadi pejabat. Nah, makanya nyuwun sewu, kenapa hari ini perdagangan bagus? Karena kalau sudah cukup dengan dirinya sendiri, pasti fokusnya kepada masyarakat. Makanya konco-konco pejabat hati-hati nih. Konco-konco yoga nggih. Kok sekarang di jalan banyak orang mendadak sumeh, mendadak banyak senyum, saya curiga. Jangan-jangan caleg. Ah, bener. Kok mendadak mau ikut wayangan, nah, jangan-jangan caleg. Nah, jangan-jangan caleg. Makanya nyuwun sewu, pejabat-pejabat yang bersih inilah yang kemudian bisa membawa perdagangan baik seperti hari ini. Tepuk tangan untuk Kementerian Luar Perdagangan. biasa. Nggih. Nah, lah kalau ngomong akhlaknya Kanjeng Nabi niku Ki, itu kan ada empat. Yang pertama adalah sidik, yang kedua adalah amanah, Amanah. yang ketiga tablig, yang keempat fatonah. Nggih. Sidik itu branding. Amanah itu marketing. Marketing. Tablig itu promosi, ya. Kemudian yang terakhir Fatonah. Fatonah itu adalah inovasi. Inovasi. Nah, saya pikir di bawah kementerian Pak Zul ini brandingnya bagus, marketingnya bagus, kemudian promosinya bagus, inovasinya bagus. Makanya kenapa perdagangan Luar hari ini biasa. Bagus. Nah, kita harus ngomong baik, Nduk, supaya amplopnya ditambahi. Nah, Nah, ini. Anggere sepanggung ngeten iki terus glembuk. Wah, kalau lah soal gelembuk pinter banget. Wah, nggih. Apa meneh cedak wong ayu ngoten niku, wah, Wah. tambah pinter kula. Lah saiki rasah wani karo cah wedok wis ah. Sak gagah-gagahe wong lanang ra mungkin menang karo wong wedok. Bener. Lho tenan ki. Mila sak derenge rabi sampean kula kandhani. Oh, nggih. Jenengan persani, semua judul film yang menakutkan itu pasti bintang filmnya cewek. Nggih. Ayo. Contone. Nyi Roro Kidul, cewek. Mak Lampir, Cewek. cewek. Nini Pelet, cewek. Susana, cewek. Cewek. Wewe Gombel, cewek. Cewek. Sundel Bolong, cewek. Cewek. Suster Ngesot, Cewek. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya jelas, makhluk yang horor, menakutkan dan paling mengerikan adalah cewek. Berarti wong wedok menika wingit nggih, Gus. Wingit. Wingit. Hati-hati kita. Hati-hati. Mila film-film yang lucu-lucu, lanang-lanang. Lanang. Mr. Bean, Mr. Bean. lanang. Lah niku sing gembong niku. Niku. Dono Kasino Indro, Lanang. lanang. Ipin Upin, lanang. Lanang. Unyil, lanang. Lanang. SpongeBob, lanang. Lanang. Tom and Jerry, lanang. Lanang. Kesimpulannya apa, Cah? Makhluk yang selalu kalah dan selalu menjadi korban adalah Laki-laki. lanang. Leres, leres. Kandhani. Saya itu melihat perempuan nggak bisa diatur, nggak usah lihat banyak, cukup dari alisnya. Wong lanang wis ra iso ngatur karo wong wedok, Li. Lah gimana, wong alis saja buatan Allah dihapus digambar dewe kan goblok gitu loh. Niku wong nggih pun bar tak sampeke teng transis sinden-sinden dandan niku. Delok alisnya kayak galengan kabeh gitu ya. Kaya bicak. Nah, mungkin Pak Dalang, ini ada rahasia-rahasia keberhasilan dari seorang Zulkifli Hasan di Kementerian Perdagangan. Kenapa kemarin Ramadan menjelang Idul Fitri harga-harga masih normal? Ya normal. Kalau saya selalu memahami bahwa harga susu itu selalu melonjak-lonjak. Iya. Iya, harga kacang selalu terjepit ya. Nggih. Harga telur di bawah pisang ya. Saurunge takon karo menterine. Lah nggih. Isi Sasa karo Eka kirene. Anissa, Anissa, Anissa. Monggo, Mbak Elisa, ayo. Andane ya. Aku dikrubut loro ya wani. Paling mulai aku meteng. Halah halah halah. Kok kebalik? Balik. Elisa, awake dhewe ndampingi Pak Kiai apa gak bahaya ta? Ya piye, Pak? Bahaya mboten? Cuaks. Cuaks. Kowe trimo, Mbak, dionekke mau tentang wong wedok mau? Ora trimo. Aku ya ora trimo. Arep Ora piye-piye trimo. ki wong wedok iki luwih rasa timbang wong lanang. Luwih ampuh wong wedok, buktine intan, berlian, emas saka ngendi? Wedok. Saka wong wedok, saka bumi, dudu pakmi. Tur neh wong wedok kuwi nggawa gunung loro iki rasa. Ah. Wong lanang nggawa manuk siji njuk nggawa ndok loro njaluk ewangi manuk siji. Bener, bener, Mbak. Ya ora, Pak Dalang? Ah, bener, Masih kecil enggak boleh enggak boleh. Boleh. Bahaya. Boleh. Urung balik, urung balik. Urung nyandak. Dereng tetak. Urung tetak soalnya. Oh, Lah Pak Dalang urung tetak tak aturi. Dalange kupinge disumpel sik. Mboten, lak dek urung tetak tak aturi. Pripun? Lak bentuke pengen apik, saya sarankan sunatnya di Jepara saja. Karena Bentuke ukir-ukiran. Iso melungker, melungker. Ning alhamdulillah kula pun prayogi kok, Gus. Oh sampun. Sampun. Mbiyen sunate teng pundi, Pak Dalang? Nggih, wonten cerak kula mriku. Oh, teng Gunung Kidul. Nggih, teng Gunung Nggih, Kidul. lah Pak Zulkifli sunatnya di Lampung. Oh. Mila bentuke kaya belalai gajah. Gajah Lampung. Gajah Lampung. Mosok kaya belale to, Pak? Ora percaya Mbak Eka? Mboten percaya niku. Oh, ya kuwi mau aja dibuktekke, Nduk. Bahaya. Bahaya. Kok aku ngomong belalai gajah, kowe ngomong sepil-sepil matamu ki sepil aja. Tapi ya agama iki aja lemu-lemu le. Lah pripun? Kaya kae, aja lemu-lemu. Soalnya ning Yogyakarta ki ana penelitian, cowok itu kalau perutnya besar biasanya manuke cilik. Lah. Bener. Lho lah niku le sumbar karo wong wedok wah. Angel iki. Wetenge gede paling isine kaya pentil le lah. Nek kowe jaman arep nyedhaki bojone, tak jaman. Dik, kowe nek gelem karo aku, pawitanku. Ngene wae sadurunge Ki Dalang takon karo Pak Menteri. Mbok nembang dhisik, Nduk. Aku kuwi suwe ora krungu lagu Bajingan Loncat ki lho. Bajing loncat. Bajing to, Gus. Oh, Ora, bajing. Elisa kiai iso kok nembang omongane bajing loncat, bajingan, Nduk? bajingan. Apa nih? Iki kiai bajingan. Kiai kok kiai bajingan ki Lah- piye to? lah ki- Kiai lho. Lah ki wong jare ora Oh, ngomong tau kiai wong bajingan dasar mantan purel. Ah, berarti sok sobo kono Apa ya. nih? Sok sobo Ngaji, situ ngaji. ya. Aku. Iya, Loh, Gus. aku kiai ini purel. Lah, mulane Gempeni to, sarunge mulane. sing keri iki gone kuwi. Lah aku ora tau ora kuat bayar ninggal KTP ya tau. Lah nggih. Bajing loncat. Ayo nyanyi Bajing Loncat untuk Pak Menteri. Ya, monggo Mas, buka saron. Ya. Bajingan. Matur sembah nuwun mekaten menika kala wau saking. Weh, urung, Cek, urung, urung, urung. Urung nyanyi ya, Cok. Ora. Ya nek aku ngono seneng wae. Iki Lah, jek suwe muntulup, banget. ijek muntulup-muntulup pas dipenggas. Sing muntul-muntul apane? Semangate, Oh, Pak Kiai, semangate. Ya, monggo Mbak Elisa napa Mbak Eka? Monggo. Engko sing suara ayo wong loro wae, engko tak sawer apa-apa wis. Nah. Yes. Aku wis suara nyawer ning room soalnya. Rung. Bajing lancar, bajing lancar, kesenang. Aduh, aduh, ya, abdi lepat, narsa tak tinggalan. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Luar biasa. Luar biasa, terima kasih. Mas Delang pirsa mboten napa Mbak Elisa niku kok suarane apik banget? Pripun? Sebabe napa niku? Resepe napa rahasiane? Jane mboten enten rahasia niku, sing pinter niku bapakne. Bu. Sebabe. Sebabe Jane pun. mbiyen rikala mbokne Elisa meteng wi bapakne rajin kirim mic. Jadi suarane apik. Pun latihan nyanyi, Mas. Benten, kesaniki Mula benten. to mula. Niki ndek wingi 2 dina kepungkur kula kepethukane Elisa niku suarane mboten ngaten iki. Mboten ngoten niku. Tak tek suaramu ki ngopo to, Sa? Aku ki Esek. katokku sesaki, Mbak, ngono. Lah iki mau tak tekok, lha iki suaramu apik, aku ora kathokan. Aja diomongno to, Mbak. Kuncine niku berarti. Kuncinya ra katokan nggih. Nggih. Bila Bapak Ibu kalau pengen suaranya bagus, kuncinya jangan katokan. Kula nggih mboten. Ki wonten pertanyaan kagem Pak Menteri napa? Nggih, niki Dalah. niki saderenge enten sing ulang tahun, Gus. Sinten sing ulang tahun? Mbak Elisa. Mbak Elisa ulang tahun, Pak. Kowe ulang tahun nomor pira, Nduk? Kaping 33. Weh. 33 cangkemmu, 33. 33 itu berapa? 30. Oh, 30. Ya jawane gitu loh. Oh, Mbak Elisa sudah nikah belum? Belum, Gus. Oh, belum. Iya. Bisa dong. Nah. Iya. Bisa saya memberikan nasihat pernikahan ngono Nah. lho, Nyuk. Kamu jangan mikir yang enggak-enggak, kan aku jadi ingin. Mbak Elisa jomblo. Jomblo, Gus. Nah, sejomblo-jomblonya Mbak Elisa saya doakan segera berakhir. Amin. Amin. Gimana berakhirnya kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman ya. Weh. Ya, sapa ngerti kowe jodoh karo dalange, Nduk. Waduh, kecilikan nah itu. Wah, lah ora kula. Kecilikan. Manuke cilik, Pak. Pak Menteri, sugeng dalu, Pak Menteri. Nggih, selamat malam, Bapak Selamat Menteri. malam, Pak Menteri. Malam. Iya. Mas Dalang mau tanya duluan, Mas Dalang. Dan ini kula tanya nggih, Gus. Ini saya mau tanya Pak Menteri. Kemarin kan minyak goreng sempat langka, susah dicari, mahal pula. Nah, ini ibu saya tuh di rumah tuh mau goreng payak itu susah. Mergo cuma pakai jelantah itu apa minyak sisa itu, Pak Menteri. Nah, nek kalau ada aja mahal banget. Kadang sampai puasa makan gorengan. Terus begitu Pak Menteri menjabat 2 minggu, kenapa langsung ada di mana-mana dan harganya terjangkau? Itu gimana gimana caranya? Sik le, sik le. Campur-campur. Sadurunge dijawab sama Pak Menteri. Pripun? Aku kan wong India iki gaya banget toh. Nggih. India itu punya satu keajaiban dunia namanya Taj Mahal. Taj Mahal. Kita punya Taj Mahal. Saya bilang, ah, orang India itu kegeeran. Punya satu Taj Mahal saja bangga. Di Indonesia apa-apa mahal, saya nggak bangga. Saya bilang gitu. Leres. Leres. Tapi kuwi mbiyen. Mbiyen. Nah, saiki menterine Pak Zul beda. Nggih, wah pun. 2 minggu jabat Nah. langsung. Lah, itu jawabannya gimana? Nah, niku pripun? Iya, jadi orang-orang dari teman-teman di Kemendag itu hebat-hebat, bekerja keras, ya, dari pusat sampai daerah-daerah yang mengerti, paham apa yang harus dikerjakan. Tinggal dapat pemimpin yang baik gitu aja sudah, ya cepet selesai gitu. Oke. Luar biasa. Tapi kan kemarin Papi itu masuk setelah pandemi ya, Ki, ya? Ya, Setelah pandemi. iya. Kemarin pas pandemi itu Alpi, Susah. waduh. Ini sinden-sinden pinter jualan nih. Jualan apa? Wah, dina Senin gelang, dina Selasa kalung gitu. Kabeh didol kok gitu. Sertifikat digadekke. Minggu poman. Iya itu. Jadi kuncinya di leadership ya, Pi ya. Iya, kalau pemimpinnya mau turun, mau kerja keras, itu berjalan dengan sendirinya. Karena di sini orang-orang hebat-hebat, rajin-rajin. Hebat-hebat. Iya. Papi Zulkifli ini kan kalau subuhan pasti ke masjid. Iya. Pasti ke masjid. Oh, beda karo rupa-rupamu. Oh lah pun lah niku. Oh, krungu adane malah susah kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, adan meneh cangkem. Yo wis adan. Oh, adan. Kalau Papi itu kalau subuhan, Mbak Lisa itu ke masjid. Ya. Dan biasanya beliau tuh pecinya itu dikasih uang. Yang kanan 1 juta, yang kiri 1 juta. Weh. Lah, itulah bedanya pecinya Pak Zulkifli sama dompetnya Yogo. Ah. Iya. Jadi pecine Papi itu kaya dompet, dompetnya Yogo kaya peci. Rano isine. Sabar le, soal awan jenis sugih lah ya sugih. Ya betul. Makanya sabar, sabar itu berat, sabar itu susah, tapi pasti indah. Iya. Indahnya kapan? Ya sabar saja. Lah, pola kepemimpinan seperti apa yang selama ini Pak Zul berikan suri tauladan untuk orang-orang Kemendag itu? Ya, filosofinya kita ini semua kan bekerja agar masyarakat itu lebih baik. Kalau masyarakat bahagia, berarti kita tugas kita berhasil. Kalau masyarakat tambah susah, berarti kita gagal. Nah, kita di sini diberikan amanah, disumpah harus bisa melayani dengan baik. Jadi intinya memberikan teladan. Teladan. Iya. Pengayom ya, Bu ya. Iya. Pengayom lah tokoh wayang sapa li? Pengayom. Kayak Krisna ya mungkin. Nggih, Krisna itu termasuk ipun. Jadi Semar. kalau Pak Zul itu lah wayang kayak Krisna ya. Nggih, Oh. nggih. Elisa. Apa? Lah Gus Miftah kayak sapa wayang, Nduk? Nek cara wayang ya apa ya apike? Sik sing gondrong-gondrong. Apike bur Udawa. Eh? Udawa. Kudawa. Iya. Untung. Contohnya Gus ya. Contohnya Contoh pi. Pak Presiden itu kerjanya kan waduh kerja keras. Ya. Ya kita niru. Iya. Menterinya niru semua. Masa presiden lebih tahu harga bahan pokok daripada menterinya kan? Ya. Malu. Malu. Jadi kita kerja keras. Kalau kita kerjanya baik, lah dirjen-dirjen, direktur-direktur, pegawai juga kerjanya lebih baik lagi gitu. Makanya saya melihat kalau Pak Zulkifli itu kerjanya ada tiga, Le. Iya. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Ikhlas. Kerja keras membuat kamu bertahan hidup. Nggih. Kerja cerdas membuat kamu menikmati hidup. Iya. Kerja ikhlas membuat kamu mensyukuri hidup. Nah, nggih. Orang ikhlas itu ciri-cirinya satu, Napa? diam. Diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Nggih. Iya kan? Promosi ya. Iya kan? Promosi iklan. Nah. Dan beliau itu sangat iklan itu. Beliau itu sangat sabar kalau ada masalah. Saya bilang sama beliau, "Papi, ya Gus, bila hidupmu diselimuti masalah, bersabarlah. Berarti kamu masih manusia." Ya. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde. Onde, ya. Leres, leres. Benar, benar sekali. Lela kowe seneng mangan onde-onde apa ora? Seneng. Lak pengen mangan onde-onde tak wenehi onde-onde sing paling enak rasane. Saking pundi niku? Lak golek onde-onde, golek onde-onde sing wijene ganjil. Wah, lah piye pripun lek ngitung? Angel golek. Selak ngelih. Apalagi pertanyaan berikutnya Aku untuk mau Pak Padel. tanya Apa? dong. Tanya, tanya. Papi boleh tanya dong. Lah pertanyaanmu bagus, Boleh. bagus langsung tak sawer. Oh, Ih, yes. duitku kehi. Ah, Papi itu kayaknya suka blusukan di pasar-pasar, becek-becek. Halah, halah, becek iki apa, eh? Hah? Sing becek apa nih? Anu nggon Dalane. shopping dalane. Jangan salah persepsi loh. Jangan-jangan Papi Zulkifli suka yang becek-becek, awas loh. Oh enggak. Dalane Elisa mblecek kok. Udah, pasar-pasar itu loh. Ya. Kok Papi mau gitu loh blusukan Oh. di pasar-pasar kayak Kalau gitu. kemarin Papi nemenin Pak Jokowi di Lampung, Ya. sidak jalan yang berlubang. Ya. Lah itulah bedanya Jakarta sama Lampung. Bedanya. Lampung banyak jalan berlubang, Kalau Jakarta Jakarta? banyak lubang berjalan. Ya. Hafal banget ya. Kenapa Pi suka blusukan Pi? Mbak Elisa tanya. Ya, kan kita harus tahu. Harus tahu apa yang dirasakan oleh ibu-ibu, harus tahu yang dirasakan pedagang. Iya. Nah, kita mengerti, baru kita bisa ambil keputusan, Gus. Membawa presiden aja suka belusukan, masa menterinya enggak gitu. Ya, itu. Sebenarnya ada hadis menarik, Bi. Ketika pasar itu sama Nabi dibandingkan dengan masjid. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Tempat yang paling dicintai oleh Allah itu adalah masjidnya dan tempat yang paling dibenci oleh Allah itu adalah pasarnya. Pasar. Sebenarnya itu tantangan. Kenapa masjid disukai oleh Allah? Karena li'annaha buyutut ta'ah. Karena masjid itu adalah tempatnya taat. Wa asasuha ala taqwa, dibangun atas takwa. Kenapa kemudian pasar dikatakan tempat terburuk? Karena di situ banyak penipuan, banyak orang bohong dan lain sebagainya. Ini tantangan Menteri Perdagangan, bagaimana pedagang Indonesia bisa jujur seperti menterinya. Ya, luar biasa. Pertanyaannya Elisa api 500.000. Yes. Lah penak men pertanyaan entuk sawer. Aku yo tanya. Nah, Ora coba, takon. coba. Yo, Elisa. Aku tanya Ya, lah. Dok, nanti dulu sebagai mas kawin ya. Iya. Cocote, cocote. Nyicil nggih, Gus, nyicil menafkahi Nyicil ya. menafkahi. Lah masa nafkah dicicil mas kawin kok dicicil kok ketok menek kere. Alah, patine kowe njaluk to paham. Itulah perempuan. Perempuan itu hatinya seperti rekening bank. Ah. Loh, kok iso? Maksudnya apa? Nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya. Kalau Eka tak kasih uang biasanya dicelengnya apa ditabung? Oh enggak, Pak, kalau saya itu sudah berjanji pada diri saya sendiri, kalau saya dapat rezeki malam ini akan saya sumbangkan ke anak yatim. Ah, yatim. Betul. Ya, minimal ada ditabung ya, Dok. Kalau Nggih. punya lebih ditabung, jangan dicelengi. Nggih. Makanya kenapa ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng ya. Kamu tanya dulu sama Pak Menteri tak kasih. Pak Menteri, ini sesuai dengan yang akan datang, yang akan dimulai ada pileg, pilpres. Nah, Iya. seperti Pak Menteri itu kan suka blusukan. Lah, iku apakah itu termasuk ciri-ciri pemimpin? Lah, nah, menurut Pak Zulkifli sendiri, bagaimana kriteria seorang pemimpin, Pak? Mangatus. Cangkeme wedi aku. Loh, piye toh? Jare nek takon 500. Aku ketelan di bojo ini cepet stroke aku tak kandhani. Lah moro-moro aku diperkosa ya. Loh, stroke piye? Kan aku mapan. Ah. Ya 500 Kak. Apik. Kowe dengaran pertanyaanmu pinter, Nduk. Wah, maksud matur nuwun, Pak. Katanya bareng nguntal apa ya saiki mau iki. Itu Pi, gimana Pi karakter pemimpin yang baik Pi? Jadi karakter pemimpin tadi Gus sudah jelaskan, ya kan? Tadi sudah yang dijelaskan 4 sifat Rasulullah itu ya itu. Nah, yang kedua caleg tadi apa politik ya. Ya. Maka kita malam ini biru ini. Nah, biru ini maksudnya tahun politik ini kita boleh beragam. Ya. Ada warna kuning selendangnya tuh. Ini Ada pink kok Pi ini Pi. Ada warna pink, kuning. gitu. Ini pink. Macam-macam. Nah, keragaman itu sebetulnya keindahan kalau dia harmoni. Nah, oleh karenanya malam ini kita ingin agar tahun politik ini boleh beragam, boleh berbeda, tapi kita ini satu, Gus. Kita ini keluarga besar, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kita ini saudara. Gitu. Boleh Jadi, berbeda tapi rukun ya Pi ya. Iya, kita milih presiden, bukan bertengkar. Nah, nanti kalau yang menang ini ya sudah, nanti 5 tahun ada pilihan lagi, 5 tahun ada pilihan lagi. Karena memilih itu kan orang punya penilaian masing-masing. Ada yang bilang yang terbaik A, ada yang bilang B, ada yang bilang C, enggak apa-apa. Itu demokrasi. Tapi sekali lagi itu semua dalam rangka ya kita berlomba-lomba untuk berbuat baik sebagai bangsa, sebagai saudara, sebangsa setanah air. Boleh warnanya beda, boleh pilihannya beda, tapi sekali lagi kita ini keluarga besar. Maka disimbolkan sini ada biru, ada macam-macam. Kita ini satu. Nah, satu tim, satu visi, satu misi agar Indonesia maju 2045 mendatang. Indonesia emas. Indonesia emas. Indonesia. Ya, itu Harus Gus. kompak ya Bi ya. Kompak. Makanya saya bilang Mbak Elisa, Mbak Eka, Superman tuh goblok. Sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Nah, Superman tuh goblok. Masih pintar seperti Ora. Sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Superman tuh goblok, badannya besar, bajunya es kan goblok. Pakai sempak di luar, goblok, goblok. Aneh, aneh. Aneh tali. Aneh. Oh, sing paling goblok ya kita yang nonton. Tahu orang goblok kenapa ditonton. Gitu. Lah, bentuk keindahan yang paling nyata ketika perbedaan itu menjadi indah ya gamelan iki lho, Le. Ya, leres. Ana gonge, ana sarone, ana bonange, ana demunge, ana sulinge. Coba dipukul bareng menghasilkan suara yang indah. Berbeda-beda. Itulah perbedaan. Nggih, luar biasa. Padha karo sambel itu. Sambal pripun? Sambel itu berangkat dari bahan baku yang berbeda. Ada cabenya, ada bawang putih, bawang merah, ada terasi, ada micin, ada uyah, ada garamnya. Ditumbuk di tempat yang sama. Namanya apa itu? Lemper. Eh? Layah apa lemper? Layah. Layah. Apa, Nduk? Cobek. Cowek, cowek. Cobek. Cobek, cowek. Lah, itu beragamnya Indonesia. Makanya satu satu wadah saja namanya beda-beda. Makanya kalau tadi dalangnya ngomong Indonesia agak belepotan ya lumrah, karena banyak bahasa Jawa yang tidak ada bahasa Indonesia nih. Contoh, nguyuh anyang-anyangan. Ayo, ayo modar we. Apa Apa bahasa itu? Indonesia nih? Bahasa Indonesia. Apa Elisa? Nguyuh anyang-anyangan. Ya belet pipis gak jadi. Loh, bukan kok habis gak jadi gitu. Apa ya, Kak? Crat-cret. Alah, cracret gitu. Lah, ayo crat-cret toh, Pak Kiai. Beser, beser. Ora beser. Ternyata nguyuh anyang-anyangan bahasa Indonesianya adalah kencing tawar menawar. Kok bisa tawar menawar? Nyang-nyangan, nyang-nyangan. Yang yang yang. Oh iya. Tak kira nek beser ngono. Apik iki. Iya, apik. Ah. Ah, ngomong-ngomong soal ini baju tadi, Kok aku kowe juga pengen ngomong baju kok ngene iki ngopo ya? Iki klambi Oh, baju. lah. Tadi kan ngomongin Karena klambi kamu begini, Superman. aku Nek lek bisa mundur gagal aja fokus. rene. Terus ngendi? Pikirannya healing kemana-mana. Aku nggak healing, Yang ini. traveling. Yo lumrah, Kak, Kak. Iya. Cowok itu kan seperti soda. Kok Bisa. Kalau ketemu susu pasti gembira. Ya. Peras. Peras. Kamu tahu kenapa namanya susu, Ki? Lah, pripun? Karena jumlahnya dua. Ya, kalau satu? Su. Oh ya. Kalau tiga, su su su. Nek empat? Su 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 su. Gus, anak kecil, Gus. Apa, Nek? Anak kecil. Loh, anak Ayo. kecil kan ciri-cirinya satu. Apa? Masih suka mentil. Iya. Itu lama-kelamaan jadi dewasa. Jadi dewasa. Jadi sambel cangkeme tau mentil, cangkeme urung ngawur, urung. Kan aku baru ngomong. Kan kasihan. Engko mulai bayangke lho iki engko. Dek bayi, dek bayi. Ah, dek bayi le. Dek bayi. Santai aja, Le. Ya. Kamu walaupun belum punya istri, pesan Gus Miftah satu. Kenapa? Percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas mengundang cinta yang berkelas. Wow. Kita doakan dalangnya mudah-mudahan mulai langsung rabi rondo anak 15. Amin. Wah. Masyarakat. Loh, kowe lak rabi kalau rondo le enak. Kaya numpak jaran ora perlu ngajari, mlayu dhewe. Nah. Jadi sambel kuwi enak, Nduk, karena bahan bakunya beda, ditumbuk di tempat yang sama. Tanpa harus egois. Oh, sambel ini enak karena saya cabenya, enggak. Karena saya garamnya, enggak, karena saya bawangnya, enggak. Semuanya menjadi satu dengan sumbangsih masing-masing. Itulah Indonesia. Beragam budaya, 17.000 pulau, 1.700 suku bangsa, 739 bahasa, dan 6 agama. Kenapa kita bisa kompak? Karena berada di bawah satu ideologi yang sama, yaitu Pancasila. Ya, leres. Wong saiki bahasane kamu, Nduk, Nduk. Ngapa kan? Ngapa? Aku Jawa. Pak Zul Lampung. Kamu tahu bedanya Jawa sama ngapak? Bedanya apa? Kan cuma satu. Kalau Jawa O, O, ngapak A. A. Sego jadi Sega. boto Kira? jadi Boto, bata. bata, kontal. Apa iki? Ya kontal ki mencelat, goblok, mencelat kok. Beda nek mencelat kan mak wing ngono ki mencelat. Eka tuh ngapak. Ngapak, Jajal Pak. Pak Zul disapa pakai bahasa ngapak. Dirayu, dirayu pakai bahasa ngapak. Pak Dezul. Pak Dezul cangkeme Pak Dezul. Lah, nyong jane ngomong apa? Iya. Tidak apa ora sing ngomong nyong apa Rika? Ih, Rika, ora apa-apa. Pak Zul. Bebas lo, istri gak ikut. Oh iya, aman, aman, yes. Yes. Eka, Eka, lak rayuanmu apik tak tambahi 300. Kalau Pak Sekjen jangan, ibunya ikut. Oke, Pak Zul bebas kan? Siap. Kalau Pak Sekjen istrinya ikut. Pak Sekjen tuh kalau di kantor galaknya kayak macan, Nduk. Neng omah kayak kucing. Kik kik kik. kik. Kalau itu semua, Gus. Oh, kata semua ya, Pi. Mendaknya juga begitu sama. Lah, cowok itu kalau di luar kayak macan. Kayak macan. Neng omah kayak kucing. Lah, tapi nek ning omah. Kebetulan kalau saya, Papi, Pak Sekjen sama-sama istiqomah. Wah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Wah. Kowe Maunya Fatimah. Kowe pada bae. Istri empat jenenge. satu rumah. Nah. Ayo dirayu dulu. Oke. Pak Dezul. Oke, Kepriwe Pak. kabar Rika, Pak De? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Panjenengan sehat, Pak De? Sehat sekali, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyuwun pangapunten, Pak De. Ngapak-ngapak. Hah? Cangkem ngapak, gak usah halus-halus. Ora apa-apa. Ya kasar ora apa-apa. Pak De, Ya, ngono lho. Karek ngono. Nyong modern mengono le apa ora kiye? Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, Cangkeme Eka bebas. Ya cangkemku mudun Mau ora apa-apa nanya ya. Sate Batibul di mana ya? Ya tuh. Nggih, Pak De. Saya mau tanya lagi, Pak De. Tanya nggak apa-apa. Ngapak gitu. Ya ora apa-apa kan. Bahasa kasar ber apa-apa. Ya kan nang ngareng Indonesia kene akeh wong-wong cilik-cilik Ya. sing gaweni kaya panganan, Badokan. Badokan, terus gaglakan. Gaglakan. Ora paham wong Lampung, ora paham. Ora apa-apa. Wong Lampung ora mudeng. Ora mudeng, ora apa-apa. Lah, kowe kan Rika sebagai Menteri Perdagangan. Kowe kan Rika. Rika apa kowe? Kok Rika kon kowe? Kuwi kan Rika. Itu Kuwi. kan Anda, ngono lho, Mas. Oh, kuwi kan Rika. Oh. Apik ya, apik iki. Kowe kan Rika sebagai Menteri Perdagangan. Lah carane Rika ya, Eka, Eka, Menteri Perdagangan bahasa ngapake apa ya? Nganggo bahasa ngapa? Menteri Perdodolan. Nah, Dodolan. Menteri Perdodolan. Iya. Lah carane iki mik ya melu-melu bae. Melindungi, mengayomi ngono kepriwen, Pak De? Iya, dilatih, dibantu permodalannya, disambungkan dengan retail-retail modern, disambungkan dengan digital, sekarang diajari, di sini juga dilatih agar bisa mendesain tampilannya lebih baik. Iya. Oh, Iya. nggih. Berarti termasuknya nek pengen dodol tempe. Tempene siapa? Lah, Kebumen kuwi khase tempe mendoan, Gus. Nggih mboten, Pak. Tadi aja di Boyolali tempenya enak, Gus. Wah, Wah, tempenya Eka Soto enak sekali, Pak Boyolali. Menteri. Soto Boyolali, ageng Boyolali urung tempeku Kebumen. Iya. 300.000. Kamu tahu 300 untuk apa itu? Untuk apa? Nggih tuku tempemu. Larang angsal pinten? 300. Untung Bu Zul nggak ikut. Untung bojo gak ikut di aman pi. Kowe ketakon ngerayu malah takon. Lah, iki kan lagi tak tawani tempeku. Oh, tempemu. Tempeku Pak Zulkifli kan urung tau meng Kebumen. Ah, ah. Sudah pernah tindak ke Kebumen, Pak De? Sudah sering. Wah, berarti pun rasane mendoan nggonku dong. Sudah. Rasane kepriwen, Pak De? Oh, enak. Wah! Percaya ra, Gus? Percaya kan? Ora, aku urung jajal kok. DP 300. Lah, Pak DP kepengen 300. nyicipi. Apane? Ayo nang mburi dilit. Alah mah. Paling kadaluarsa. Ora lah, Sekarang, gurih. sekarang Elisa, ngerayu, Elisa, ayo, ngerayu. Elisa. Pakai bahasa kamu Manado, Nduk ya? Ya. Enggak, aku Morowali. Oh, Morowali. Iya, tapi Morowali itu udah lama di Jawa. Kalau sama artinya apa bahasa Morowalinya? Aku juga pakai bahasa Indonesia biasa sama karena aku lamanya di Jawa, Ya. tapi nggak bisa bahasa Jawa. Kalau Jadi aku cinta gimana? kamu bahasa Morowalinya apa? Ya, Sa? Sa cinta kamu biasa. Aku juga. Iya. Aku isin dewe kalau kayak gini. Gombal. Codot, codot. Kamu ngerayu Jawa papi, tuh ngerayu ada-ada papi. aja ya. Papi mau tanya loh. Ih loh. Oke. Ini aku kan sering banget beli zaman semon. Zaman itu suka beli baju-baju bekas. Ya. Tapi aku lihat papi bakar itu nggak boleh lagi, selesaikan itu, nggak boleh kita beli baju-baju impor yang jual aku dulu karena kere ya, tahu kere papi? Iya. Oke, toh kamu gak usah bilang kere kelihatan. Wong raimu kaya kotak infak kok. Iya, karena kere beli baju sih 5.000, 10.000 gitu. Tapi kenapa sekarang digalakkan itu tidak boleh, Bagus Papi? ini, bagus ini. Karena Papi kemarin Kok baru pinter memusnahkan banget bukan? ya? Pinter nih, tambahi, tambahi, pi, tambahi, pi, tambahi, Tambahi, tambahi. tambahi, tambahi. 300.000. Eh, Alah, tambahi. pecicilannya ya Allah. 300. Makasih ya Gus. Ya sama-sama. Itu bagus Pi, karena kemarin Papi baru memusnahkan pakaian bekas ya Pi ya. Iya, ayo, Pi. karena pakaian bekas itu Dia ilegal. Ilegal itu dari Tidak luar, sah ya, Bu, ya? Dari luar negeri datang kemari tidak bayar pajak, tidak melalui pemeriksaan bea cukai. Ya. Nah, karena dia ilegal artinya kan melanggar aturan, melanggar hukum, merugikan negara dan merugikan usaha kita yang ada di dalam negeri. Satu. Dua, kita nggak tahu nih baju bekas ini. Biasanya banyak kumannya, banyak bakterinya. Bisa membuat orang tertular penyakit. Oh, benar, ya. Benar. Pantes bikin gatel. Nah, ya, oleh Apa? karena itu. Gatel, gatel lho. Bikin gatel, Gus. Gatel bukan gatel. Ya. Gatel cangkeme saiki. Gatel jadi gatel iki lho. Mbak Elisa. Ya. Nek sumuk digapake? Digaruk kuku. Ora, sumuk kalau gerah. Dikepet, kepet. Oh. Kepeti cangkemmu kepeti. Nah, oleh karenanya harus dimusnahkan. Dimusnahkan, ya, Pak. Barang bekas bukan nggak boleh, boleh. Tapi jangan ilegal yang Jangan dari luar. Ya. Jadi saya kalau dulu, beli kebaya saya boleh. dulu biasa waktu SMA. Ya. Kalau kiriman telat, celananya di Lego dulu. Ah, iya benar-benar. Ada blue jean, pakaian suka di Lego. Ada undang-undang yang melarang yang ilegal itu ya, Bi ya? Iya, jelas dong. Itu tidak hanya pakaian. Ilegal itu apa? Ya motor juga kalau ilegal bekas nggak boleh. Motor bekas nggak boleh. Berarti Mobil juga kalau bekas ilegal apa aja nggak boleh. Istri bekas juga nggak boleh ya, Bi ya? Nah itu dia tuh Gus. Untung Buzul nggak ikut malam. Oke, berarti misalnya tuh harga 10.000, 15.000, mending kita beli di pasar barangnya baru yang bikin Barang-barang UMKM. kita, Ya. buatan UMKM kita, buatan Indonesia jauh lebih Jauh lebih bagus. harganya juga nggak mahal kok. Iya. Benar. Dengar Iya. ya warga-warga. Ini saya pakai sepatu murah nih, bagus enak banget. Ya, buatan ada. Surabaya. Produk dalam Namanya Pakalolo. Ah, ya kan? Ini jamnya 150.000 udah Iya, setahun. dulu tuh papi zaman sekolah SD. Udah sepatunya 1 tahun. cuma satu, namanya ATT. Oh. Kamu tahu kepanjangannya ATT itu apa? Apa tuh? Awet tekan tuwo. Pro Lah sing tua ATT. ngerti ATT lho ya. Lah dalangnya ora ngerti. Kan Wah. anak zaman now. Sepatu kula riyen sing enten hadiahe, Homipet. Homipet. Nah, bagus kak kamu tumben pinter Elisa. Iya. Itu kan karena bahasa baju baju bekas itu sensitif. Oh, sensitif, Sensitif. ya. Iya, tapi, Dan beliau kemarin banyak memusnahkan pakaian-pakaian bekas yang ilegal itu. Tapi itu kan demi kebaikan. Kita jangan demi branded atau demi mendapatkan kalangan baru, kita milih baju bekas yang penting branded. Mending kita pakai yang murah tapi kita menghidupi dan mengangkat perekonomian rakyat. Nah, weh. Tambahi, pinter. Ini Elisa bisa jadi duta perdagangan. Elisa mau jadi duta perdagangan. Iya. Nah, jadi nanti gambarmu dipajang di depan kementerian, Rai ini kayak timbangan kalau ya. Karo nota. Karo nota. Kalkulator. Le aku tak selawatan le, selawatan persatuan. Nggih. Kan saya ini dikenal sebagai orang NU. Lah Nggih. Papi Zul ini ya NU ya Muhammadiyah. Nggih. Nah, jadi ya beliau itu ya dianggap Muhammadiyah tapi NU, NU ya Muhammadiyah. Yang jelas selawatan Gus. Ah, selawatan. Kamu tahu bedanya NU sama Muhammadiyah? Enten apa? Saya dulu le pernah tinggal di masjidnya Muhammadiyah 5 tahun. Ya. Jadi James Bond. Ya. Jaga masjid dan kebun. Wih. Alhamdulillah nggak ada masalah, Mbak Eka. Masalahnya cuma satu. Gara-gara saya tinggal di Muhammadiyah, saya kurus, berat badan saya hanya 40 kilo. Loh. Kenapa ikut Muhammadiyah kurus? Belas rano selametan tak kandhane. Serano mangan-mangan belas. Ingkong nggak ada. Rano begitu saya nikah dapat istri NU, pindah ke lingkungan NU saya gemuk. Kenapa saya menikah sama orang NU gemuk? Ya karena susunya cocok. Nah. Begitu pindah ke lingkungan NU tambah gemuk karena orang NU dikit-dikit makan, yasinan makan, tahlilan makan, solawatan makan, maulutan makan. Tetangganya sakit minta didoakan makan. Yang sakit mati makan lagi. Pitung dina. Nanti rupanya kaya besek kabeh. Pokoknya madang geden nutup jalan. Nice. Engko diiringi sak iso-iso mulih. Oke. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Amin. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Solawat. Salatullah. Salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah, salatullah salamullah Habibillah, salatullah salamullah Habibillah. Di Kemendag ada Gus Miftah, Menteri Zulkifli, lumayan gagah, lumayan gagah. Tuku gorengan entuke duren bersama Zulkifli Hasan, Kemendag keren. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Minum kopi rasanya nikmat, makan gorengan di atas meja, di atas meja. Mari ngaji dan bersolawat, Zulkifli Hasan untuk Indonesia. Mari ngaji dan bersolawat, Zulkifli Hasan untuk Indonesia. Sing banter. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Dolan ning sawah dus ning kali, kayu duren digawe lemari, digawe lemari. Gus Miftah gagalan sregep ngaji, oke sinden sing jaluk diajari ngaji goblok. Kamu jangan begitu, aku takut. Enggak bahaya ta? Enggak bahaya ta. Iki iki dalange, iki dalange, iki dalange, iki dalange. Enggak bahaya ta. Buta ijo mangane bantal. Rokok kretek sandinge kopi, sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Kula mboten jomblo kok. Ora jomblo. Kowe gawe siir nggih Pak Zuli sapa ora tak tambahi. Parian. Parian. Boyolali kutane sus. Lah dilakoke kowe mau. Heh? Enak men ngono tok larang e. Kuwi jenenge ora anu. Ya pariane digawe siiran kaya Gus Miftah mau kok. Contone ngene. Piye contone? Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep kanca, mung dianggep kanca. Semarang kaline butek sing disayang matane icek. Kok geting aku? Saiki Eka, saiki Eka. Ini takku. Ayo Eka, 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 Eka. Angel e, Gus. Oh, kudu iso. Sinden cerdas kok ora iso. Biasa. Ayo. Ayo, Dri. Terserah. Angel lho, Gus. Alah terserah. Contone ngene, contone ngene. Contone. Ngene. Ning Kemendak ana Gus Miftah. Pak Sekjene lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Umpamane. Pak, saya sebagai tetanggane Rika Eh, dibela, dibela. Dibela tanggane nyong kok. Yang aku siir belane. Angel loh, Gus. Oh, tak balekno lah nyok. Alah alah alah, alah, cangkem. Anu Mbak, meh apa cakepane arep apa dalane? Cakepane? Heeh. Wong angel kok. Ora parikane nek nadane. Oh, Parikane apa? Manoke matamu manuk-manuk. Boyolali kutha susu ngono ta, Mas? Boyolali kutane susu. Boyolali kotane susu. Pak Zulkifli, I love you. Iya. 100, wong Lah kok biasa. 100? Elisa gawe parikan nggih Pak Zul. Heeh. Gimana ya? Cikini ke Surabaya. Ah, terus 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 piye kuwi? Piye lanjute? Cikini ke Surabaya. Ku jadi begini entahlah namanya. Kalau ditanya pemimpin siapa yang jadi favorit saya, Terus? tentu saja Pak Zulkifli namanya. Iya. Satu, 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 satu. Lumayan. Iki cah lanang rungono kuwi. Piye-piye no le. Cowok yang good rekening lebih disukai oleh cewek daripada yang good looking. Iya. Nah, iya, Karena berangkat dari good rekening bisa menjadikan wajah istrinya glowing. Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong koming tak kandhani. Aku ndelok sinden iki ya Allah, iki rayu apa papan karambol aku lho. Masa papan karambol lho. Oh, cangkemmu. Petung kayak meletek-meletek enggak ya. Akhirnya kita belajar dari kemerdekaan 78 tahun. 78. Indonesia merdeka tanggal 17, 1 dan 7. 7. Itu maknanya apa? Bersatu untuk satu tujuan Indonesia. Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Luar biasa. Luar biasa ya wes. Kabeh sinden tak sangoni. Cangkeme. Sing bungoke paling banter sing untune dikawati. Lah, heeh, itu. Apa le bedane wong bener wong saiki? Pripun? Lah mbiyen ya otot kawat balung besi. Nah, lah cewek saiki ora le. Napa? Gigi kawat untuk selfie. Iya. Lah niku anu Gus, niku asmane Mbak Niken. Oh, Niken jenenge. Niken niku menerima segala bentuk saweran. Oh. Cewek itu yang pakai kawat gigi menyadari bahwa dirinya adalah cewek merongos. Kamu seharusnya bangga, Nduk. Ingat, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Nah. Istri saya bilang, "Bah, boleh nggak saya pakai kawat gigi?" "Nggak boleh," aku ngono. "Kalau kamu pakai kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku kayak gitu." Ih, wedi aku. Aku zizi. Ya wes, kabeh tak sangoni, kabeh tak sangoni. Oke, kiai ini Zulkifli Hasan kok ya sugih. Pi ijoli. Konasese munafe. ACC. Wes. Sing kono bosok, kancane ya dipikirno mase matane. Kamu udah belum? Lah nggih. Turane nggih dalange cah cilik. Wah, alhamdulillah matur sembah nuwun sanget. Nggih. Ah, matur sembah nuwun sanget nggih. Nggih. Wah, iki kok tak dom. Heeh. Alah, ya kok dihapusi ra ngerti lele ngono. Gus. Matur sembah nuwun sanget. Saya tambah. Apa pi? Tadi saya tanya Pak Sekjen krunya berapa? Ah, pi. Jumlahnya 48. Ingat tuh, papi takon, ingat cuman tanya saja. Ya. 48 satu orang, jadi satu orang 1 juta. Wah. Luar biasa ya. Tambahin, ditambahin 48 juta. Duh. Pi, karena tadi saya sudah berbagi-bagi, mereka bilang titip ke Gus Miftah saja, Pi. Itu lain lagi. Itu lain lagi. Oh, lain lagi ya, Lain Pi, ya? lagi, lain lagi. Akhirnya Ki, saya harus undur diri, jenengan lanjut ke wayangane. Nggih. Tapi itulah kebaikan Pak Zulkifli Hasan. Nggih. Itulah bedanya Jerman, Jepang sama Zulkifli Hasan. Bedanya Bentenipun. apa? Jerman bikin mobil, Nggih. Jerman bikin mobil, Jepang bikin robot, robot. Zulkifli Hasan bikin kangen. Iya. Cie, cie, cie. Ora saya melu-melu. Bayaranmu ora jelas. Nek jenengan bikin apa, Gus? Kalau gawe anak, Lah. cangkeme. Akhirnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, bahwa bangsa ini lahir dengan ditakdirkan berbeda-beda. Maka perlu kita syukuri bersama dengan menjaga keutuhan ini. Pak Jokowi mengatakan 15 tahun yang akan datang Indonesia akan memasuki golden age, Indonesia emas. Tak dongake wayangane saya laris. Amin, Mas. Sing nanggap saya akeh. Amin. Amin Allah. Oh, niki Amin, Yusuf iki jadwale puwadet. Sampai pondokku njaluk wayangane ora diwenehi. Ngampuh. Nggih, wingi pun kontak, tapi ngapunten sampun. Padahal wingi pandemi jadwale waduh aduh. Tanggal 1, tanggal 30, balik meneh tanggal 30, waduh aduh. Saiki luaris saiki. Istilahnya moga-moga manfaat ya, Le, ya. Amin, Mas. Mugi Kita berkah. berdoa untuk Indonesia, mudah-mudahan Indonesia baik-baik saja. Amin, Amin. Allahumma amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oh, bawane silit karo nunggu. Mas Eko niku. Mas Ganang. Oh, Mas, tak kira nek jenengan Eka terus rayine Mas Eko. Nggih, mboten, nek adine iki kudune ya Eka Dwi ngono. Oh. Raden Arya Wrekodara nyata lamun satria jodipati. Mbak, Bude Eka. Ngapa, Le? Ini penonton, alhamdulillah penonton YouTube channel sing channel kula tembus 12.000 sak. Wow, luar biasa. Viewer, ya. Ini tuh sing nonton ki sekarang berbagai macam dunia lho. Ya, Hong Kong ada, Hong Kong ada. Paris ada, Ada. London, Ya, anu London. London lodong. London. Ah. Dilanjut, Bude. Prakasa gagung luhur gedhek wak simbar dada yen ngendika gereng gereng pindah guntur dasar satria prawira rama eling kula eling gunungane Senapati. Oh, yeah. Jos Mbak De. Ayo kek diombeni selak kelet. Piye Mbak Demu? Mbak Demu jek seger ora le? Wah lah seger wae. Seger wae ngelendi. Seger du. Heeh, seger. Seger bong. Heeh. Ini ada banyak pamundutan yang masuk ke sini. Masa banyak? Hah? Banyak. Oh, Ada? banyak ini oh, iku Banyak apa, ae. bebek? Bebek. Oh, bebek. Bebek. Nah, iki nyonge arep macak ya. Ya, Arep jajal bahasa sana. Heeh, Ya. sesuk arep merana. Oh iya. Iya. Hati-hati ya. Ya, Iya. engko omong arep nggone nyong desit. Wah, ndak ora Kok tak sisa. warai ben pinter. Pinter apa? Pinter ngomong. Ngomong kayak bahasane nggone nyong. Arep dioseri apa cangkeme nyong? Hah? Aja banter-banter kok ndak sing ngendang krungu. Iya, ndak kepengin dia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyuwun lagu Saping Gunung ingkang minangkani Mbak Elisa kinten kagem rincang-rincang Mazda Lovers, Mas Gundape, Ira, Ciprut, Makti, Suratno Bekasi, terutama buat istri di rumah saking kawula Tunggak Jati. Oh nggih, Mas. Wau pun apa ketemu teng transit. Terus niki sing teng WhatsApp nggih enten. Nyuwun sesideman kanthi bawa Sinom Parijata kalajengaken sesideman iki enten apa cakepane dhewe saking Pak Gatot Purnomo saking Jawa Timur. Sawar kagem Yuli Mbuk 100, Mbak Elisa 200. Nggih, matur nuwun. Nah. Mun dikirim teng mriku Mbak Elisa? Belum. Tak kirime teng apa WA-ne jenengan. Emangnya WA-mu wis dilebokke WA aku po. Lah iya makane tak lebokne. Saiki. Ah, iya. Aja saiki to mengko. Nah, Ya ini iya. nanti dipinangkani itu Ya. nanti. Sekarang yang caping gunung aja dulu gimana Mas? Ya, Ya, gak apa-apa. Gak apa-apa ya. Iya, gak apa-apa. Aku ngajak sinden-sinden kamu boleh? Iya boleh. Nah, ini gandeng sindene jareng songo dewe. Ada songo, ya. Ada sanga ya. Iya sanga. Iya. Coba dipilih 2 atau 3 gitu, maju ke depan. Dipilih. Buat nanti jenggleng sama aku ya. Ayo sisi Mega ya. Terus loro sapa? Loro sapa? Jenengan sik milih, aku sing milih. Iki lho sing mau jejer wis andang medon iki. Endi? Iki lho Genthone kuwi lho. gentone. Ayo, apa Mega karo Mbak Piang ngadeg ayo sepati kanca-kanca. Telu ya lho, telu karo aku. Ya, selamat malam. Malam juga Mbak Elisa. Iya, kenalin dulu. Mungkin yang di rumah streaming beberapa kenal, tapi juga banyak yang nggak kenal. ya. Ya, Terutama yang nama. di sini karena lu itu baru sehari di Jakarta. Iya. Aduh, gue di Jakarta Iya. nih, guys. Udah berapa dine? Hah? Di Jakarta udah berapa dine? Ini. Berapa hari? Baru Berapa dine? Iya. Baru sehari. Baru sehari. Iya. Ya, yang Sedine. Sedina. baru sedine. Sedine angel ya, Mbak. Sedina. Sedine. Nggak usah gaya lu. Jakarta ki nganggo EE. Kowe Betawi. Enggak, gua enggak gaya tuh. Iya, coba Biasa kalau pakai aja. EE. Saya Iya. udah 3 dine di Jakarta terlontak-lontak gimana? Coba kalau emang semua pakai E. Ayo Mega karo Aye. Mbak Via kenalan juga karo. Yeay. Ini. Perkenalkan nama saya Dewi Mega Prastiwi. Iya. Ah. Dari mana? Dari Yogyakarta Gunung Kidul. Oh iya. Oke, tiang desa. Dia tiang desa. Tapi Aku sikilnya meletek-meletek enggak? Enggak dong, tapi ngelusumi. Ngelusumi Iya, itu apa? ngelusumi. Itu nglodoki itu loh. Kamu tahu? Glodokin itu. Iya. Udah, ini sekarang umur berapa? Umur 15 tahun. Statusnya gimana? Statusnya WA, WA. masih sekolah. Oh, Ora masih status sekolah. WA. Piye ta? Ora iki takon status iki ya jomblo apa ora ngono lho. Oh iya ngono ta. Heeh. Jomblo. Wo, kowe ora ngakoni aku ya. Ayo kuwi. Kok nek ning kene ana sing gelem ngopeni malah nangis. Kamu jangan dumeh kamu di Jakarta ya. Oh Iya, Kamu nanti mau tuh cari orang kamu tuh sini. diam dulu toh, Yang, kan biar dilirik gitu loh ya. Ya. Ya, terima kasih, Mbak Mega. Mbak Mega. Terus iki gentrone, ayo. Nggih, wilujeng dalu, selamat malam. Selamat Nah, malam. Campur gitu ya, campur bahasa Indonesia. Iya dong. Semua paham. Nggih, nderek nepangaken kula Via. Derek tepang itu apa? Tepang itu gini apa? Apa sih? Nepangaken. Nepangaken, Perkenalkan. Perkenalkan nama saya Via. Ya, coba pakai bahasa Indonesia gitu. Duh. Biyen ki bahasa Indonesia ki bijiku elek ki. Via, kamu umur berapa sekarang? Oh, Anak sekarang tiga. Nah, anaknya isih siji ya. Oh, siji toh. Oh, nggih, masih satu anaknya. Oh, udah punya. Oh, SMP. Istri. Apa SMP? Sampun manak pisan. Iya. Nggak apa-apa, satu juga nggak masalah Nggak kok. masalah, besok. Eh? Lah terus besok mau nambah lagi enggak? Oh, besok aja. Oh iya. Apa enggak Kamu tak kasih tahu apa? kalau nyinden di kementerian kayak gini, Mbok, ya yang tahu waktu tadi belum apa-apa kok udah turun itu piye? Aja icing. Sakit perut ya? Aja Oh, perutnya icing. saya sakit. Oh, perutnya kamu sakit. Iya, nggak apa-apa. maafkan ya saya tadi masuk angin. Oh iya, masuk angin tuh apa ya bahasa Indonesianya? Ya masuk angin juga. Enter wine. Saya tadi harus ke kamar mandi dulu, jadinya harus Oh iya, nggak apa-apa, dimaklumi. Sekarang kita capeng gunung jenggleng urut ya. Nggih. Yang nyanyi, yang sebelah kanan berarti yang sebelah kiri akan menjenggleng. Menjenggleng. Silakan. Ayo, gentrone niki gentro iki, Mbak. Sinden siji iki. Sing endi? Ayo sampean jenengan kuwi lho. Ora ya. Sapa sih kayak iki? Ayo. Loh, kanan dulu. Kanan. Kamu nggak tahu instruksinya itu harus aduh iki SDM -e piye. Instruksinya kalau kanan itu nembang, yang kiri menjenggleng. Oh iya, berarti aku bagian jenggleng. Iya. Oh. Kirine iki sopo? Kirinya kan saya, berarti saya jenggleng. Kalau saya nyanyi kamu jenggleng. Dong urung. Angel iki sinden siji kok yo dijak. SDM rendah. Ayo dari Mega. Sing penting iso jenggleng wis kayak ayo. Ya. Saben bengi nyawang. Ayo Mas Roni. Kamu diam aja, aku nyenggleng dulu. Lah aku yo pengen sih. Ci. Wah, sing kompak meneh. Baleni. Yuk. Yuk. Ro. Angel. Hah? Oh, isih kurang kompak lho. Ora pas toh. Heeh. Saiki coba nek kamu ngepas ora karang ya dugawanku sesuk aku rencana nggo wiyaga dhewe kok nek bintang tamu. Ya ora apa-apa. Yen memajang mung karo janur Sabar terserah nyanyi kok. Ho, ngono kuwi nek karo kamu bisa sompak. Lho kandhane iki gawanku kabeh. Coba sekarang kepiye? Kamu sebelah sini. Untung ora ambles ya iki mau ya. Nah, kamu yang nyanyi, Meka iki yang gawane dadi wis reti rasane kono kok ya. Gawanku kabeh iki sakmene iki. Iya. Sing cepak ya, ayo. Kembang wae wetan Alus wae langsung jleng ngono lho. Kok iso ya? Lah iya, Cik. Gawan ya ngono kuwi nek Aku mau dadak adoh banget jangkah lagi. Jreng ngono. Yo lanjutke coba. Ayo koprol wi, koprol. Guna ha ha ha. Saka kono. Oke, karang yo AL atau Ansor Laras. Mbak, entekke Mbak. Pe boloku aku ora duwe bolo ning kene Mbak Eka. Tulung Mbak, iki aku jenggleng ora gelem kompak ya Mbak, aku tulung ana. Sedih aku. Mbak. Sedih aku. Ayo minggir sik. Kepiye? Eh, wong tuwa mbok kon jembeng-jembeng lho. Jenggleng. Jenggleng dudu jenggleng. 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 Ya. Ora jembeng. Waduh. Kae beda kae ora dong. Wong kok maneh kene iki lho Mbak ewangi jembeng. Lah kon jembeng. Jenggleng iki teng jleng ngono lho Mbak. Teng jleng, teng jleng. Piye? Ngono. Teng. Sing teng apane? Masa nganggo teng barang. Kuwi lho ditabuh itu. Oh. Ayo, Oh, iki yo gendro, iki yo gendro iki. Bae. gentolen. Oh, ayo. Nanti Ngerti ya aku mau ya saka dhuwur. Cinceng carane iki cinceng sing dhuwur. Pacitan. Oi. Ancang-ancang sithik Ya. sik. Ancang-ancang. Kok ya ngono bentukane sih? Ancang-ancang kok kayak gitu. Lah iki kaya ngono. Kok ancang-ancang ki ngene gitu loh, kuda-kuda. Lah iki manut kendang iki jal mau kendangnya kayak mau Mas, kayak mau Mas. Lho pas kan? Pas. Bener Ya, Mas. ya. Bener-bener Pas, kamu ya, idol aku. Ngene iki berarti so pas. Baleni Mas, baleni Mas. Tung delep. Pancen panutanku, Mbak. Bener kaya ngene iki ya. Bener. Yo yo gek. Sida Ora iso balik, Mas. Sida. Sida ora Mas? Sida ya aja kaya ngono bentuke. Sarwi. Mas, Mas. Mas. Iki engko balimu piye, Sa? Aku engko kira-kira numpak sepur, Mbak. Hah? Numpak sepur. Numpak sepur. Aku arep numpak apa? Apike bali bareng-bareng. Ha iya, aku Iki piye ta malah jagongan Urung iki? tuku tiket ki, gek kowe wis tuku tiket durung? Aku wis tuku. Karepku ya bar kuwi ki piye ya panganane barang ya durung ki. Panganane barang ya mbok sesuk ki. Iki ki jenggleng yu. Nyonya, sisan Malah lomba turu. Sisan wedangan karo jagongan kono yu. Wah, jan. Ayo siap jenggleng ya. Jan kowe kancaku, Mbak. Ki piye sih? Tos ki lho, Mbak. Mbak Elisa, tos iki sing bener ngene. Ayo ayo tos. Iki nek wong wedok kanan kiri ora pas, sing pasti tengah. Yo, Ya. pas nek ngene pas. Aku krungu mak bleng. Ora sing siji ramune kok. Ngene sapa kuwi? Apa nggone Elisa Ramuni amange tus ngono kuwi lho. Berarti bleng mau jadi siji ya. Oh, mak tus. Ya. Mak terus jare. Ayo Mega lagi. Pendual. Panas udan. Sah, gur ngene tok iki kadung ngene Iki piye ya le balekke gek kepiye Sing iki? ngendang nakal. Piye iki Mas tanggung jawab? Mas, piye iki? Kendangane. Kadung kayak kiye terus lagi balik nang ngono lho, Mas. Balik kena Mas. Balik kena Mas. Balik nang Mas. Ayo Mas. Alah, lah Lah. genti mlengserene Mas. Kebablasan tak mau balik nek. Sing gender bae sing tambah cilik. Ayo, biasane nek cilik iki malah sok suwe. Hah? Dia cilik ngusek ae maling. Ayo Vi. Panas udan. Udan. Udan panas. Aling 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 aling. jengleng, Mbak. Ayo sapa? Aku mau wis nganti mengsla-mengsle. Wis ah. Aku. Ya. Kompak loh. Tak rewangi adoh-adoh loh iki. Paling paling ora pirang jam ya 6 jam loh aku perjalanan. Mosok ya ora dikompaki to. Kompaki ya, Mas. Nah, disompaki. Engko nek kompak 100 wis. Tenan lho kowe. Nah. Dadi unine. Cepi. Oh, nek ana duwite pas to. Ora mang. Mesti lho. Mangsa kowe Mau jare 100. Ketoke ngene-ngene aku wis ketir-ketir iki. Kan wong ngene. Kayak mau jare 100. Ya 100 100 lah ndi duitku mau ya. Lho ning tas. Ayo. Iki lho ning tas kene iki lho. Jupuken ning kene. Ning ndi? Tasmu apa tak? Tasku ku lho. Mbok gembol to? Tak gembol. Lah kuwi. Kok njaluk Mbak Eka? Bah, lah kok aku. Lah mbok gembol. Bahasan perkara duit we lempar-lemparan ya Allah. Ya. Nadyan wadon sarta Inumane banyu banyu. Nduk Jaman berjuang Biyen tak openi saiki ana ati. Jarene wis menang keturunan sing gadang. Nate janji ning saiki apa lali? Neng gunung tak cedungi seka jago. Yen mendung tak silingi jabeng gunung. Mas, omahku suwung meluncur Dik. Iya. Biasane ngono kuwi ta. Apa kuwi? Apa kuwi? Meluncur. Tanda-tanda ya Ah, jenenge remaja. Mas, omahku suwung meluncur Dik. Heeh, mbasan tekan nggon lho kok ora enek wong kan aku wis omong suwung. Bareng ini kan bener. perbedaan antarane jeneng jam ning Jawa karo ning daerah Kota. Bandung beda. Apa nek Jawa Nek Jawa nek misale jam 1 kan ding. Nah, jam 2 ding ding. Jam 10 kan ding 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 teko 10. Heeh. Ning Bandung beda. Nek Bandung piye? Jam 11 neng neng Ora deng neng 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 neng. Wong arep muni neng. Rasa diajari. Aku ora ngerti apa-apa lho iki. Songo-songo wis ngono wae. Songo-songo. Syukur bisa nyawa. Bro, neng. para piyarsa. Gaya apa iki, Mbak? Gerakan apa iki? Gerakan Zumba apa? Gaya entek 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 cret. Apa sing cret? Apa? Mbak Eka kok. Ganjel to ngono jalan. Ganjel to didobel. Ya. Heeh. Apane sing diganjel? Disubah. Syukur bisa. Ganjel to, ganjel to, ganjel. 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 Dadi ora apa-apa, kula teruske mengke lak gara-gara. Iya Mas, ya. Ayo Dik, teruske lakone. Ayo. Kirim Fatihah kanggo para pemuda dalang. Ya. Khususan nglaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa aluri para pemuda dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ayo diteruske lakone. Ya, ayo Dik tak nderake. Arep sepira? 6 wae. Oh ya, ya. Ayo tak nderake. Wah jan kae wah sinuwun Baladewa ngamuk-ngamuk. Ayo tak nderake. Hansamar maring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sinimpan telang ing kalbu. Ambukane warana tarlen saking liyap layaping aluyup.